Nggih sing niki to Pak lurus nggih. Waduh. Mepujan ning ati. Suasanane kaya ning Sukoharjo ya Pak ya. Kaya ngene wong nandang asmara jenengan lali putune sing nabuh lali utange. Lali utange terus seneng ae mangan yo ketara seger. Waduh lagi tangkem mulih yo kelingan meneh kandhane arep mulih kelingan ulah satene urung kelong. Duh dewa Jawata gong welas bojoku nusul iki. Lah padha gedene welas somring wa mami besok kapan katekan cecer lan wong ayu umpamanira nahkoda tanpa prau sasat sarah den jolotri nyedam sari asmoro ya spesial buat istriku tercinta. Oh iya di bawah suasana rapatek beda karo neng Majasta ya Mas. Iya bener. Ya mung bedane sithik. Sithik banget ya. Sithik banget. Bedane kene komplit to. Ono ya komplit. Bedane gur sithik banget. Sithik banget. Napa Pak? Lah iya to. Sithik banget. Wis ora perlu dijelas. Lah iya. Heeh. Lah nggih. Sareng-sareng nyu Dewa Dewi. Ya, kalian penyanyi nyusahke kancane. Kok nyusah ke kancane piye lho? Iki penyanyine nyu, iki campur sarine nyu Dewa Dewi. Iya. Penyanyine nyusahke kancane. Oh. Nggih. Oh, jenengan iki melu Pak De tentrem ki aja susah. Oh iya. Tentrem. Semangat ya Bu nggih. Nggih. Lah nggih. Pak Kaji kok susah lho. Isin-isin wae. Ngisin-isin ke gerombolan. Kok dikenake tenang ae. Tenang. Pimpinan iki nek tentrem anak buah ya melu tentrem. Oh iya iya iya. Ya. Nek mau kok ana sing susah. Nyusahke kancane. Nalikane
penting siji. Apa Mas? Iki mau aku krungu lho. Piye? April. April iki lho tanggale rong genah, Bud. Pira ya ora ngerti kok. Yang penting aku mau krungu April calone rene neh. Sok nara ngono kuwi ya. Iya. Guru-guru April peh kurang rong sasi kok do. Aku krungu April. Ngomong taune iki urung genah kapan? Oh, iki mau ceritane taune rong genah. Urung, mbuh taun pira? Oh iya iya ya engko genahno ya. Iya. Muga-muga sasi sesuk. Ketoke jamu sepi to, Mas. Sakke lho ya. Oh, Barbodo, Jim. Jim, tadi April karo Barbodo. Ya, loro wis nyalangi. Lumayan loro iki. Lumayan. Kok nek kira-kira wis isi dibatalke lho ya. Ah, iya, Kudu nyang Semarang lho ya. Barbodo len. Nalikane Yuk. ati Ayo. lap-lapan Iya. Solo. Matur sembah nuwun kepareng nuhune ingkang kepareng ngersakaken nyidam